kadung tresno terus rasa tresno we we tak kial kita kedel monggo Mas Agung Mas Pur Rafa Putra lamat wis katon tejane yen bom brong katon mantara aduh wiragane sinawangtan apa sandi biasa dik kuto ala yen beseng patut nyoto ana di foto ana Nadyan bebasane kali kantot dong sak lebar nimas kaya wis koncakan rasa sangsam ning atiku urunan bol. Ya Allah ya Allah. Matur sembah nuwun, berkah selalu nggih, rezekine lancar. Amin. Sarwa asri tak hidup bawa ning kasur bolo coketnya Indonesia katon mantara aduh wiragane sitawangkan ampun sande Yen beseng utuhi mbok patut nyoto
nglegani dulurku lanang. Nggih. Engko diaturke rasa tresna. Nggih rasa. Kuwi topan kuwi digatekke ompake kuwi. Opak Nanti kriuk. kleru titenono kowe engko. Kan yo iki ra rawuh ning anu to Mas iki. Pundi? Ning Jati wong sing digawe wong brontok kok jare arep mangkat karo grandong, sing nyang grandong tok. Mas Pure dinas. Mak lampire enggak teko. Jaga demo. Oh, Joko Dewa. Turun ning kantor petang dina petang bengi. Kok ana Mula? seminggu kok. Seminggu lho. Seminggu. Heeh. Melas weh. Kowe di dolanan. Iya. Lah Wes. tari di dolanan ya Per. Gone Sahroni kae. Ayo. Nano. Dolanane tari apik. Dadi Iya, ra iya. situ. Iya. Gak tak ngomongke lali aku. Tari nemu dolanane Sahroni. Pacaane sarwa asri jrebab. Tenggo tansah Jos. Sulululu. Rasa tresno Mas Keci. Jelas nada campur sari. Monggo Mas Pur. Rawa Putra campur sari Mas Pur. Sopo kae reko kembang baku sajak ngawe-ngawe ireng manis lamun mesem atiku kesengsem Sulululu. Masaku rasa tresno ing pati ora teko rino wengi sliramu tansah beta ati tari bolo cokek ki lho nek joget ki do nyawer yo an. Lah iya. Masamu piye bolo cokek ki rukun Iya. gawe santosa ya to. Lah iya. Heeh. Sing penting ora grandong Mbah Gemang Mas Agung kuwi lho 50 aku 2000 dhewe. Ditanono Mas. Mongko Ora. Bolo cokek Indonesia. Asik Mas Pur. Rawa Putra.
sensor. iki isih protes Rasa, iki lho. rasa, rasa. Iki protes. Wes, wes, Santai wes, karo awak wes. dhewe iki santai. Protes kok. Lakuin apa meleh? Ndang. Iki masku kok. Allah. Tukang poli mulan tangane dawa. Lho kok. Oh, bablaske kowe cidra, Cok. Pokoke seragenan terus, Rara maju. Kowe cidra. Mongko tresnaku Asik. kepingin Seraget bergoyang Mas hati Pur. sliramu Gedhok dawa ning ngesur. aku jiwa Kowe cidra dek topan. Cik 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 cik. Bola Joget Mania Indonesia yo. Sasaran cilik sadar iki. Paijo, paijo, ora kerja ora jajan. Somentu tak tinggal lunga. Ora krasan atiku nelongso. Saben dina sing tak rasa rina wenge katon ning netra. Gedhok dawa ning ngesur. Hae no. Hae lho. Warnane beda iki piye? Rapopo. Rapopo. Aku ijo. 2000. Ayo. Wes gendem iki. Ayo masukin Dek. Dek Wulan wi. Lo. Seraget bergoyang asik. Jelas nandal untuk aja semuanya. Purboyo audio seperti ini. Foto atau video syutingnya. Sing duwe Karanganyar. Jeragane bakso. Sewindu tak tinggal lunga. Ora krasan atiku nelongso. Walah tari-tari saben dina sing tak rasa rina wengi katon ning netra. Walah tari-tari Jroning urip
Wis rasa nyawer neh. Bolak-balik nyawer ae. Cukup. Seresek lho. Karo kancane dhewe kok sarsor sat. Wis Sarsor. Bagi telu. Bagi telu. Dijol sik, dijol. Ijo. Angel Kuwi kok. nanggung, kuwi dik 2000 nanggung. Yo, lebokke Dek Rara. Malu belik. Yo, jelas aja. Monggo gabung. Monggo Mas Demang, Mas Reza, Mas Agung. Dong, bawa ning kasur. Nono Widonono anteni ing bojo ing tresno bawa ning kasur balon nangka bebasane mung katon katon sliramu wae. Diangkat diseseke. Monggo Pak Parnyo. Nangis sajro hatiku
sampun kepareng katur ninggal katresnan lumantar swaterpun Dia Ayu lan ugi tan kantun Dewi Menakwati. Ireng manis. Lamongan bergoyang Pak Margi monggo. Salam kangen anggenanipun Mas Nyoto Landa. Monggo bola joget Indonesia joget semua. Mas Reza, Mas Brandong. Ayo. Mesti joget bola joget. Sabenku nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu biyen nate aduk tresno bebarengan ning kedung apa. Ayo rene bola coket. Saiki ada aku tansah ngantuk-antuk muga liya dina bisa ketemu ancen kudu tak akon yen kon tresno ra kudu duweni. Rara abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni. ngono nggunakne tenaga dalem lho langsungan. Aku nek nembang iki kalian jangan semono aku. Lah ngopo? Nginep nunggu namu. Oh iya, aku kok malah wis lali. Oh lali ya Allah. Aku kene wis lali kok, sampean cek kelingan lho. Tari cah epilepsi yo. Kok epilepsi lho? Gampang lali sing apa? Lembah. Oh hernia. Wis emang iso. Iki nganggo hake ora to, Mas? Iso kok. Lho wong. Gampang lali Kok sing ora apa? tega lho. Gampang lali sing apa? Amnesia. Oh, kok hernia. Gampang lali kok hernia. Iya, ben karepe kono. Wedi ya. Wis. Hernia kok. Panyuwun Slow. sliramu atiku iki ana di mana anak kambing saya lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning atiku jelas nada bergoyang-goyang Olo cokeknya Indonesia Mister Grandong driver Ciputat yang punya bulu gebang Mas Agung Juragan Rawa Putra Mas Pur sabenku nyawang fotomu rasa kangen marang sliramu oh alah dek rara lembah bagian biyen nate aduk tresno bebarengan ning kedung apa. saiki adoh papane para begaban kapiwatane aku tansah ngantuk-antuk
kudu tak akoni yen to tresno ora kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni Nyapa mbah? aku ki wis entek omah entek mobil lho sebakku tanggo dodol sayur yo entek Terus? kok saiki iso bisa Lah piye lho dijodone lho? lah yo bae kowe nem aku tuwek ngono ya tari Piye? dilebokke nganggo nangis Moh gak iso kudu kanggo nangis iso. aku ki kudu nganggo nangis Uripku ki bahagia. Uripku bahagia. Wayamu. Ya kelingan wae pas disakiti wingi. sing ngerti kowe iki wulan ya lah Lah iya to. bedino jarene pengen kok Ra. saiki tari duwe mainan Apa? gone Sahroni ki dijekuk kono Oh, nggone saroni wingi kuwi sing viral kuwi Mbok Joko. Ireng. Ya aku Allah. ngerti sing nebus tari Apuk ngono lho. Ya Allah ya Allah. ayo nganggo nangis Panyuwunku mring sliramu serangakno nangis atiku iki tapi dong oh ning kasur lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning atiku Matur senawan salam kangen sampun nggih, Buba. monggo Dik Peri tak kriol tak ketil Yang punya cokek mania Mas Yusuf pasukannya monggo. Panutupin ngatur, panutupin ragul terakhir. oh oh Sepisan ketemu bola cokek ayo wong bagus dari aku yodo ati cerita siang dulu suwe konku ngenteni liwung ning ati lan satu tapi Kemana-mana dadi kawiti nadyan abot tak lakoni
berakhirnya lagu tadi sudah pertemuan kami pada malam hari yang bisa saya aturkan mobil adalah salah kata dari saya pribadi maupun kita perlu yang bertugas bersama kampung selanjutnya Indonesia saja atas segala kekurangannya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih matur nuwun.